duda wong wedok ae. Ngene mang tangi turu pamite budal tuku rokok. Nek besok tangi melek nganti ya mene gak mole-mole. Jengkel-jengkel tak tinggal ndolek duda Ploso Rejo ngene temen lho. Enten dudane ya, Bu? Kula pesen 5 nggih. Bala jonet. Bawa ambek aku. Aku jadi garai titenono kok nek kate mule ya. Wong aku wae digarai. Gak oleh ampun kon kate mule. Ini oleh. Kunci, gak sembarang kunci. Kenal pot. Ro omae ya. Ya ro ta wong kewan romae kok menungso karo omae. Kok ndi ae? Kok BC. Apa? Apa? Ngomong apa iku, Mang? Ngomong BC. Lapa kan nang BC ndolek apa? Kan nang BC, Golek begeng gak? Lho. Keprocot ya lambemu. Ikan dolek arek-arek. Kono coba balap-balap orang-orang aku ngono kae. Ono bolane mesti jare ngono kae. Kayak ngomong ambek wong wedok aja kate guyak-guyu. Guyu matamu ah. Ono nang jare guyu. Jengkel aku yo bojo kaya ngene. Masa rewe iki wis slametan ngene. Tuku bandeng 2 kilo digoreng saweng. Ambune kemotok. Dadak ngono aku mangan bandenge disengiteno. Aku dikai mangan iwak terasek. Aku cek kucing kowe. Atus yo ngono atus-atus. Mlebu jeding, sabun disengiteno. Dijagani wedi 2 timbo. Kate dicor kowe. Ora wong wedok. Ya iku rasakno, makane wong lanang iku jek blarah ae. Blarah. Wajapane wong lanang iku apa? Lah ya ngono. Barean wong kon lho. Ora nang blarah aku mulih wong turu mengkurep kowe ngono kok. Ya lah nek wong wedok turu mengkurep iku ya dilumahno lho. Apaan tak lumane kok disian cecok rene. Aku cek isinan mbek cecok. Wong kok kaebat belas. Kurang apa? Kurang apa? Ya kurang hebat. Riko njaluk esuk, tak lerno esuk. Njaluk awan, tak lerno awan. Mari magrib lho ya tak ler. Iya kok mari iso deker-deker PT. Bakoler gue lapangan aku gak getun. Nek garing tak pupupe tak selepeni. Anggitmu gabah diselep. Ono wong kok. Aja nemen-nemen kon. Masih aku dadi wong wedok yo. Yo gak kentekan akal. Lah napa? Nang apotik budal. Apa? Takon tuku jamu apa supaya wong lanang betah kerasa ndek omah. Dikandani wong apotik, tuku jamu sari rapet. Ya apa carane ngombe? Esuk ngombe 8 bungkus. Mari sembayang beduk ngombe maneh 8 bungkus. Mari sembayang magrib ngombe maneh 8 bungkus. Jumlahe piro? 24. Kombe kabeh. Iya. Goblok kon. Lah apa? 24 dombe kabeh ya kerapetan. Wong wedok iku berusaha. Usaha ngono kok. Kayak betah kerasa ndok omah. Eroh wingi Riko tinggal. Sirahku ngelu. Gak ana sing kenek dikongkon. Anake Abah Suyo sih lho tak kongkon wis turu kabeh. Becik aku budal dhewe nang toko. Tuku apa? Tuku obat sirah ngelu. Obat apa? Pelikita. Obat pelikita iku lho. Apa kan diguyu? Keliru. Iki mulut tutup peliki. Apa sih? Jenenge pelkita. Kok iso peliki? Halah rek, wong ya kacemek titik. Pelikita mbek pelkita iku lho kacemek titik. Ya gak titik Mojokerto Pandaan goblok. Kok jane anake polo iku. Bapak nak tukono
Obat apa Pak? Peliki ta? Salah, Mas. Apa? Aku sama kowe peliki. Meneh iku lak sedekah bumi. Iya. Wis diaturi ku Mang. Heeh. Dadi kan bancaan. Banjaan. Aku tak nang pasar blonjo. Belanja lah. Ya Ini belanja. duwike. Narik aku sih rek. Lho, lari kok Mang, lho diap sawer abaso ya sak ero. Kon kok roh. Delok mbok streaming. Wadah Wong aku kok. konangan rek kan. Weh gak iso apa-apa iki. Ayo, Gak apa-apa iki dhewe ra kate jaluan aku mau oleh samirek. Jangan khawatir. Yo. Obat apa iku? Oh, irek. Apa kaya ta? Jangan khawatir, ada irek ya. Besok itu perai 3 hari. Ayo bal-balan. Ero tak gak? Iku obat apa? Obate panu iku. Dudu. Iya. Ngawur ae. Dudu obate pergi kok. Wes, gorene duwike aku kate blonjo nang pasar. Gak kliru ta? Lah apa iki? Mang gak ngene duwike wernane. Wes gak ono. Gak ono? Wes telepono saling bank syariah. Masih ngono mbok ya dipikir. Blonjo sedekah bumi ku ya wakeh. Lah kok duwe 20.000 iki lho cukup duwe apa? Duwe 20.000 isane blonjo akeh. Duwe kene sing dodol ditampani pelak. Iya. Terus tangan sing kiwa operasi dibono tas lho. Oleh akeh. Salah. Wong lanang nguruki wong wedok ngono iku bener ta salah? Ya jane ya salah. Lah pane? Lah wong salah kok mbok orono wong wedok. Wong wedok kok diburi ngono. Kok seneng nek bojomu dibuwi. Wong lanang nguruki wong wedok iku sing apik. Wong lanang iku imame rumah tangga. Kok iso nguri kok. Ngomong ya nggawi le. Nang budal kok iki ya dhewe 20. Wong lanang wis gak tau mblanjani wong wedok, penggaweane mblarat. Wong lanang masih gak mblanjani wong wedok ngono ya. Wong wedok iku sayang-sayang. Lho, wis bahagia temen. Kok aja ngarep kok wong wedok. Apa gak wani ta? Asa wong lho ya. Lah, nyayang kok ngarepe wong akeh gak wani. Ya gak ta. Meneh soe mari salat subuh. Lah wong bojone lho, lha apa sih? Oh, masih bojone kok. Gak wani. Jonet. Nyaline kecil. Wah, aja ngarep. Sak pucuke kuku nyaline Jonet. Iki diwasa polo iki. Gak wani? Gak. Lah nek Rika. Wah. Ngomong sayangan langsung tak sayang. Masih kok ngarepe wong akeh. Wah, aja ngarep. Oh iya. Wong aku. Wong aku aja kate dilawan ngomong sayangan saiki. Kok dhisik tak pikir. Kari ngomong tak gak wani Jonet. Ya aja akeh. Sayangan. Iya. Ngomong sayangan. Iya sayangan. Ya iki ae. Wong aku kok kate dilawan. Rika sembarang wani. Masih ngomong sayangan langsung tak sayang masih kok ngarepe wong akeh. Lek Jonet kecil gak ngarawani nyayang wong wedok. Wong Jonet iku gak duwe nyali. Tak kok ngedasteran ae mari. Makasih ya. Wes, kadung kendel pindo. Wes, aku tak budal Ya, nang pasar, nggo omahe. Ya, engko dhuwit 20. Iya, dhuwit 20. Iku tukono bandeng 10 kilo. Lho. Gulane 5 kilo. Lho. Beras lho. Yo gak cukup lah, Cak. Wis gak apa-apa kok aku tak utang Abah Soyos ya.
Aja gaya-gaya. Riko nggawa jamu ngono kate melet-melet. Mencep aku. Jangan khawatir ada irek. Wes, nggo omahe, aku budal nang pasar. Ya. Aja lali nggo omahe ya, aja nang ndi-ndi ya. Mbak. Bek aku gak kuat nggawa, engko susulan ndek prapatan ya. Iya. Aja lali. Apa? Engko tak telepon ya. Telepon apa? HP nggone sore bantal. Apa ini? Nggone sore bantal. Apa disita Bang Mekar? Ya Allah. Ya wes aja lali engko susulan. Iya. Jengkel aku. Bojo ayu jengkelno pikir. Kate tak tinggal kuwi ya eman yo. Gak eman apa-apane. Oke. Apa uang kaya sonorek kuwi iki. Mbak ngelane kok sing nang omen iki lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya apa rek aku sareng ping 3 lho Man, gak sampe jawab. Syukuran Nduk ya aku gupuk kabeh Nduk. Ya apa kabar sampean? Alhamdulillah seger waras nih. Sehat ah? Sehat nih. Nduk. Apa Man? Kemari ku dalan ta? Lho, lah kok danan di ndi? Lah iki rambutmu kok nayang nih. Lho kok naik sih Man? Rambutku kan biyen lah ngene sih. Sampeyan lali ta? Iya. Saking supaya gak dolen rene. Iya 20 tahun Nduk kadol rene. Iya Man, ya apa penggaweanku lho wae Man. Oh, tetep jahit. Kok jahit. Oh iya, aku meneh tak nyelo ya, aku tak jahitna ya. Ya itu apa sampeyan? Kegerejaran. Enak. Sampeyan niku. Oh, lho ya. Lah ndek bebek kok sepi. Nang pasar. Nang pasar. Iya. Lah gak sampeyan terno. Ndeng apa budal dhewe bandak. Loh, bojone. Bojo apa nyelatuane bebekmu kok. Lho, bebek ku nyelanduan. Japahe gak ngono. Makane sampeyan kuru, Mas. Oh, tak tutuk kenal pot Nduk. Nek sampeyan gak diceladu bebek. Iya, bendina dicelawatu. Nek bebek nyelanduan ya ijol-ijol nopo tak kono ke pasar. Aku merasa anak dijalno iki. Ya golek liyane. Enggak, masih nyelatuan aku sik seneng kok. Sampeyan sik cinta. Ya sik cinta. Cinta apane? Okonge. Iya, wong kancane Man gak dolen rene aku ya. Iya. Iki mang tak sempat-sempat lo Man, dolen rene. Iya. Merok mang aku rene mang mampir nang pasar. Ya nang pasar. Katene nukono sampean oleh-oleh. Wah, gak usah oleh-oleh. Rek pokoke kon teko kene gak apa-apa. Iya, Man tibae lo ya gak ono buah senengane sampean. Buah apa? Lho, ya buah ciplukan. Cip, Cipluan iya tukono sak karung ya. Sampeyan iki asam urat ta? Sampeyan lak seneng ciplukan sih. Piye cilikane? Iya, gak ono, Man. Moro ngono ngale nang toko sebelahe. Iya. Tak tukokno maneh. Tumbas, apa, Mbak? Buah keres. Keres. Iya tukono ndak ya, rong bongkok. Paman ya turune manuk glenteng. Sampeyan nak ngene ya senengane keres. Iya, piye meneh Iya, kali. gak ono, Man. Iya. Akhire ya wis gak ngopo. Gak apa-apa. Gak apa-apa ya. Pak. Sampeyan gak gelo sih. Ora apa sih gelo. Tambah seneng aku. Ya didulini ponakane Jone sing ayu ya. Iya, ponane sapa? Lho, ponakane Jone. Lah iya. Heeh. Man, Apa? mau welak, Man. Ngelak ya tuku es. Sampeyan kok tuku dhewe. Lha ngono. Lho kebacute rek Jone. Lho, pamane dijonet-jonet. Lah sampeyan ponakane lo ngelak lho. Ya dikekno ngombe ta. Oh iya tak gawe ngombe. Ya, Tak gawe ngombe kopi ya. Mau kopi pahit. Pahit ya. Pahit. Teh, Mau teh sepet. sepet ya. Susu. Apa? Susu. Susu. Heeh. Oh, kayak enak susu. Yo gak kaya encene enak jene. Iya, kayak enak susu, Man. Iya. Enak adem-adem iki. Mane. Susune ku sing anget. Iya ta. Adem iki. Iya. Man. Sampeyan terus seneng susu apa? Susu coklat. Lah, pinter sih eling mamanku rek. Man. Aja lali ki ana gula. Gak campurane mes. Lho kok dicampuri Mas? Enak kan mari ngombe susu mongkong kon. Oh, anjane. Mas. Nah, jane pamanku setengah gendeng. Tapi masih gendengan niku lho. Kan tunggale, paman kari situk. Kalau tak cukup kenal pot tadi lho. Lah apa sih, Mas? Kamu lho wong geran gendeng-gendeng. Enggak, pamanku lho ganteng. Lho yang ngono. Iya ganteng. Mlaku niku wis pencen. Tapi lho, paman
Sing penting mosok pencenge. Lah apa? Sing penting kan dongkelan. Iyalah, jane dasare pamanku guyonan. Sumpah gak dilene. Wademe sih beli iki. Wadem iki ngombe susu anget. Rasa coklat. Mantap. Sepurane ndak. Golek susu kalen gak ono. Ono wedhus meteng tak plenet. Loh. Ya. Tadi gak metu susune metu anake. Paman, dolanan tuku kan elemen tante ini ya. Ya apa rasane pamanku setengah gendeng. Wong wedhus meteng aja plenet. Iyalah. Apa pikir aku mau gak sempat-sempat mampir. Mari iki teko omahe pamanku. Kadene mlaku-mlaku. Man. Paman. Loh. Ya apa rek paman iki rek gak susu gak teko-teko. Man. Iki nek gak diparani iki susuku gak dadi. Melayu nang ndi arek? Apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku iki muka pisan. Wong isine ayo kok. Saya tolong yuk kawan ini. Tolong yuk kawan ini. Tadi nemenin. Aduh, awakku apes temen waduh. Oh, lo wong wedok iki kan cocok ta ditinggali kaya ngene. Sayang, aku kok gak disusul-susul sih. Aku keturunan. Ya kan wis sampe sini bolak-balik, susulen aku gak kuat nggawa. Wah, kakak cowok di 20.000 nggawa apa? Ya nggawa akeh lah. Iya. Dadi blonjone tak tinggal nek prapatan. Iya, meni aja. Kok cukupen ya? Iya. Ana bungkusnya apa iki? Bungkusnya kacang. Lho ya enak. Iya ta. Nanti kacange. Tak pangan. Lah kulite. Tak pangan pisan. Lah. Enak kan gak nyaponi. Mangan kacang sak kulit-kulite iso aneh. Apa iki? Bu. Mari ana sapa? Arek. Arek sapa, he? Arek sapa? Ya itu. Niki yo alergi susu. Kok ana susu ndok meja? Gak mungkin nek gak mari ana tamu. Iya. Nang aku. Iya. Mari ana sapa? Arek kok. Ana lanang aja kurang ajar kok. Rene. Mau kok keput. Apa iki, he? Bukti nyata. Tarik kobono wong wedok. Gak telepono dhewe. Aja sampe ngomong iki. Gak. Telepono dhewe. Oh, gak melu mlebono. Ana tamu nek gak mbok trimo gak ngarep mlebu nang omah. Mamulo. Berarti ngono itu tak sing trimo. Aku wong wedok wis sabar mbok gawe dulinan kon net. Ditinggal nang pasar diluk dadak kon ngobono wong wedok. Aja kadang iki. Telepono dhewe. Aku gak melu mlebono. Telepono dhewe kok aku. Kon aja jarak perkara kon. Bisa. Aku kurang apa dadi bojomu?
Ya kurang akeh. Kan wis sak sabar-sabari masih gak nyambut gawe, masih gak ngingoni aku. Kan sak sabari. Mamulo. Gak ana kocak kok kene kon. Ngapa sih sampean tukaran bojo? Pamanmu selingkuh. Selingkuh pamanmu. Loh, sampean ngerti kondi? Bukti nyata. Pamanmu iku lho alergi susu. Lah kok ana susu nduk meja. Loh, mari ngono kotang disengitno nggo mburine. Loh, lah iya wis bukti nyata nek pamanmu iku mari berbuat gak tayo. Kotang? Iya. Lho alah iki lho kotangku. Apa? Kotangku. Iki kotangmu. Loh, berarti kau mari selingkuh mbek pamanmu. Lah aku gak selingkuh gak sampean kok ojo ngomong koyo ngono. Persibaya melawan Arema. Aku gak selingkuh ambek paman. Yo aku ayu anak temen-temen gendang Offset. sampe niku bebekku kok iso ngarani koyo ngono. Gak terima gak terima. Ditoto, diatur. Jangan geger. Hei, apa kan ngono iku bojomu geger iki lho. Saya nyuwun teledong. Iku lho cak. Aku selingkuh ambek pamanmu gak terima jarane koyo gak terima aku. Aku gak terima aku. Aduh, aku kate dicipok jonet to. Sik ditoto diatur, diurus. Jangan. Jangan. Kan iku dadane tekul jangan. Ya apa sih kane ya apa sih? Cak, tak tinggal nang pasar, Cak. Dadak kok tang arek iki kari. Lho lak mari berbuat, Cak. Lambene ngomong gak diatur. Gak nyatu ana sampean kok Jangan geger. Sik. Iki rene. Ngene lho cak ceritane. Yo, sing Jelas. Aku iku lak suwe sik cak gak dolen rene. Ya. Aku kemana dolen marani paman. Iki sapa iki? Iki ponakanku lho, Cak Frida, Cak. Lho, kon nduk wis sami kon biyen tau tak dusi nduk cilikamu, Nduk. Kon njaluk didusi maneh. Ya gak. Kamu lu kan kok tuh. Jangan bicara gitu dong. Lah iki terus. Aku kemana dolen rene. Bebek iki gak ono nang pasar cak. Iya. Lah iku mangan sini kotangku. Aku nukono mbok kari dek kene. Oh, nukono. Iku mangkotange kon nukono mbokmu. Iya. Lah ngono gak ngomong ket mang. Lah ya malah ngomong sampean nyerang bisa. Aku ya gak terima dirono kaya ngono ya gak terima ya. Aduh emosi. Wes. Nek gelungan anyar rek. Kita marta tukokno ya ngene mana. Wes. Dulinan ini iki. Wes iku bayangno. Iki mono kabeh iku salah tompo salah paham. Iya, Cak. Ngono. Heeh. Dadi ya ditoto gak iso kan lalu brak kaya ngono. Iya, sepurane Cak wis kadung emosi. Iku jangan jenenge sampean iku yo apa iki kudu dia respect karo wong lanang. Menghargai wong lanang jare sepuro. Ya, gitu dong. Sayang. Sepurane ya, sayang. Iki lho jenggot. Udenge kuale lho. Gak nyangka wali. Respect karo wong lanang. Menghargai. Saiki gak Ngene, ya. wong Kaligoro iku piyayine rumah tanggane kuwi rukun-rukun. Rukun-rukun. Aja dikei contoh kaya ngene iki. Iya. Ayo gawe contoh sing apik. Sing apik. Iya. Wis, ya. sadar kabeh. Heeh. Timbangane turu sore-sore. Heeh. Ayo melekan nang daleme Abayu. Nah. Masuyus. Lah bengi iki kajate tasakuran sak keluarga. Iya. Hiburane Iya. teater konvensional Lodrok Karya Karya Baru baru Mojokerto.
Jamu